Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adata al-haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri aqamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Sebelum melanjutkan kajian kita, mari bersama-sama membaca doa ta'alluq. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubdi'am bila misali balakal hamdu wal minnatu wa syarafu ala kulli hal. Humul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi aghnini bitabdirika an tadbiri wa bikhtiyarika li an ikhtiyari wa auqifni ala markazit tiro ala marakizit tirari. Ijo pengiran ini mugi nyukupaken panjenengan nyugihaken panjenengan ni ing kula nyugihaken bita tebirika kelawan pengaturan panjenengan. Anta tebiri adoh saking pengaturan kula. Isih kula mboten usah ngatur, maksudnya ngono. An kuwi bisa bermakna meninggalkan. Kula mboten usah ngatur, tapi cukup ngangge pengaturan panjenengan. Dengan begitu sebenarnya itulah hakikat kenyamanan hidup. Ketika hidup itu enggak usah ngatur, tapi wis enek sing ngatur kuwi penak. Mulane artis-artis iku sonjo manajer ya. Apa manajer iku sing tukang ngatur. Wis gak usah mikir artise mobile piye engko
jadwale manggung piye kok budale ning Surabaya piye kok ning hotel piye wis enek sing ngatur kabeh jenenge manajer. Itulah sebenarnya kenyamanan yang diinginkan banyak orang. Tapi seringkali orang itu lalu merasa tidak yakin dengan apa yang disediakan Allah, sehingga dia mengatur sendiri. Jadi aku sing umumnya wong saiki yo, saya harus bisa merencanakan masa depanku sendiri. Siapa lagi kalau bukan saya? Wah, betul iki kaya iso-iso ngatur masa depanmu. Padahal dhek iki ora ro masa depanmu ki arep pirang tahun ngono kan yo. Ora merancang kudu ro ukurane. Iki perjalanan menurutku ki arep kurang 50 tahun. Berarti lek sedina niki butuh duit 100.000, berarti selama 50 tahun aku kudu nyiapno duit sak mene kan ya kudu ngono lek memangnya ero ya. Lha wong iki ora ero. Ke depan itu mau kemana, mau bagaimana itu sebenarnya nggak ada yang tahu. Nah, jadi nggak mau kan betul saja tidak ada usah. Kemudian ora usah. Kowe ora tau merancang arep lahir ning ndi nyatane yo lahir ya. Iya. Oh kan lho ngerancang. So aku tak lahir ning Jombang lah ngono. Kecedhek Pak Imron ora iso ngono kuwi. Kalau Allah wis diatur. Semua apa yang ada ini semua adalah tadi sudah disebut sore tadi, ada asar, ada aliyar, ada akuan, itu semua diatur oleh Allah. Mau apa istilahnya, muatan volumenya juga Allah yang mengukur, jadwal kapan terjadi juga Allah yang menentukan jadwalnya, kapan ini terjadi, terus mari urutannya mana yang harus didulukan, itu juga Allah yang mengatur. Jadi semua sudah selesai kok. Itulah rukun iman yang keenam yang paling penting yang seringkali kita tinggalkan. Akhirnya rukun imannya awake dhewe kali 5. Mergo apa? Iman qada qadar iki ora patek tinggu. Orang cenderung ora usaha ora kasil. Kadung muni ngono akhirnya ya ora hasil tenan mandine dhewe. Jadi ini Syekh Natoilah mengajak kita dengan munajat ini agar kita ini cukuplah dengan pengaturan Allah, dan ternyata pengaturan Allah itu sudah lebih sempurna daripada apa yang kita rencanakan sendiri. Tapi kalau dia rencanakan ya sembok senengi ya. Jadi sembok senengi paling apa ya saking dunia ini paling 50 tahun. Kalau saya kira umur 20-an atau selawe mau kue harus urip 90 tahun ya ke depan itu paling gue hitung 90 tahun. Maka Allah kena ngerencanakan awakmu ora terima 90 tahun sampai pun kau mati wis direncanane Allah. Baru mati arep apa wis direncanane karo Allah. Gue wis dikei iman karo Gusti Allah iku makane wis enek rencanane Allah, gue wis dibangun swarga ning kono. Ya kaya kowe saiki didudui Allah iki gelem mlebu ora. Iki dalane lho, iki wis tak kei swarga, kowe iki swargane ning kono. Nah, iki dalane liwat kene. Iku kare mlebu ora usah ngatur dalan. Ya tapi nang lho jane. Itu jenenge kaya dengan aturan Allah. Tidak kaya dengan pengaturannya sendiri, tapi kaya karena sudah dihandle, sudah diatur oleh Allah. Termasuk mengambil keputusan pemilihan. Banyak pilihan loh, hidup ini banyak pilihan. Lalu kamu harus memutuskan satu pilihan ya. Wah kayak pilihan ini, aku mari ujian ini, kok milih ning ndi ning pondok apa mulai apa kuliah apa nyambut gawe apa banyak pilihan toh. Ora sampe pilih kok ora iso milih. Ya apa yang disuguhkan Allah itu sampean terima. Nah, itu nanti kembalinya kepada ayat tanda-tanda. Tanda-tanda yang paling mudah apa? Ya yang paling mudah itulah yang harus dilakukan. Jadi ngangel apa mbok urusi.
Allah ini mengendaki mesti yang mudah. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah mengendaki kamu itu yang mudah-mudah saja. Yang sulit-sulit kamu nggak usah ngurus lah. Oh, kawan sulit kok isek ngeyel. Niki supaya mboten angel yo ora iso pancen gak karo Allah digawe angel kuwi ben ora rono malah kowe ngeyel rono. Ya sing gampang-gampang. Terus saja mewah ngaji ngabot ngantuk dipet ya mantu ora masalah. Yo ku yo nikmat. Nek mbok tolak berarti yo urus awakmu dhewe. Mane mari ngene ngantuk kabeh. Iya, aku yo ora angel-angel, aku yo ora iso gawe melekmu ya. Lah aku kok ngoyo. Aku lek sing ngaji abae kudu melek, gak oleh ngantuk. Lah nyapa aku maksa ngono. Wong aku diwalik Gusti Allah. Ya kudu gawe ngantuk ora iso kok maksa kon melek. Sing gawe ngantuk aku ya kono. Lekno kowe dhewe lho, malah bunyi karo aku. Sing penak ya sepene ya pira-pira ngantuk-ngantuk isih teko ning kon ngaji. Lho ngono ta? Ora usah kok terus. Jadi kiai gampang tersinggung. Ngajar aku kiai kondang waktu mau dihadapi wong ngantuk ngono lho. Ya stres dhewe aku ngono. Sing penak wis aturane Allah piye, Allah lan dunya piye. Tapi wong Allah ki Maha tahu dan Allah Maha bisa. Kowe gak iso ya jangan lupa ning ngene sing iso. Mulane ditungakno wis. Bung ngantuk ora ngantuk pokoke hadir ning kaapian, muga-muga lek dibon kaapian. Lha kan ada aja. Nah, tapi ya terus lek ngoten kula tak ngantuk. Terus ya karepmu lek kowe karep ngono. Tapi wong ngantuk itu dijarak ya ora kena. Nek ora ngantuk tak ngantuk-ngantuk ya ora iso ya Pak. Iya ta. Iya wis. Iku jenenge takdiri Allah. Lalu ada ikhtiar. Ikhtiar itu ini bolak-balik tak terangno ning dindi. Kata-kata ikhtiar bahasa Arab dengan ikhtiar dalam bahasa Indonesia itu agak beda. Jadi memang harus belajar banyak kita tentang adopsi bahasa. Jadi majelis itu bahasa Arab, tapi ketika majelis itu menjadi bahasa Indonesia bisa bermakna lain. Jadi kayak apa jenenge iki ikhtiar. Ikhtiar itu makna aslinya adalah memilih. Memilih itu artinya banyak hal, lalu kita milih salah satu, itu jenenge ikhtiar. Nah, ikhtiar. Nah, kita ini seringkali ketika pakai bahasa ikhtiar dalam bahasa Indonesia dimaknani usaha. Iya. Ikhtiar dimaknani usaha, terus karena itu disebut usaha, lalu ada makna tambahan. Apa ikhtiar itu? Mengupayakan yang tidak ada supaya ada. Ya, orang Indonesia lah, kowe krungu ibu diikhtiari to. Ngono iku maknane apa? Diusahakno sing ora ana anakno. Ya sing ora enek anakno. Lah aku ya iso menungso anakne. Mulane ikhtiar di sini artinya memilih atau menentukan pilihan. Banyak alternatif, maka dipilih mana yang paling menguntungkan, mana yang paling benar, mana yang paling baik. Nah, pilihan itu secara akal manusiawi, tapi ini akal manusiawi. Pilihan yang paling global itu memilih antara menyenangkan dan tidak menyenangkan. Ya, milih diwe menyenangkan. Tapi kalau itu kamu gunakan, itu sangat rendah nilainya. Mergo mana yang menyenangkan dan mana yang tidak menyenangkan itu hanya sekedar pertimbangan sesaat bagi manusia. Mergo engko akhirnya seneng itu seringkali membawa kepada kerugian. Ya, tidak seneng itu kadang-kadang seringkali membawa keberuntungan. Mulane karo Gusti Allah terus dielingno asa antakrahu syai'an bahwa khairul lakum wa asa antuhibbu syai'an bahwa syarrul lakum. Seringkali kalian itu membenci sesuatu tapi itu berguna, dan seringkali kamu menyenangi sesuatu tapi itu berbahaya. Kowe seneng delok TV ya, kowe seneng tapi ku bahaya, mripatmu gampang kalah karo sinar TV.
Ya, itu kan nggak jarang kita perhitungkan. Mulanya uang kui memilih dengan dasar senang dan tidak senang, maka itu masih sangat rendah, karena yang namanya senang itu membatasi. Maksudnya membatasi ini memperbudak kamu. Wong nek seneng mesti kalah harus yang disenengi. Itu rumus. Lah wong nek benci maka akan sakit terus menerus. Setiap kali melihat yang dibenci hatimu loro. Ya kan gak penak kabeh. Jadi seneng karo gak seneng itu jangan dipakai pedoman. Terus yang nomor 2, pilihan yang nomor 2 adalah berguna dan tidak berguna. Berguna dan tidak berguna itu harus dipilih. Nek akal sehat mesti milih yang berguna. Nah, kalau sudah menggunakan teori guna dan tidak berguna, maka seneng dan tidak seneng itu sudah nggak dipakai. Wis gak seneng lah apa-apa, yang penting berguna. Contohnya apa? Wong disuntik, bokong waras dicoblos itu ya ora enak, mesti gak seneng loh ya. Tapi lek kowe waras akalmu ya disuntik ora apa-apa, sing penting mari ngene waras. Berarti suntik itu dilakukan bukan karena seneng, tapi suntik dilakukan karena berguna. Jadi dikungkung ning omah larang ketu, ya gak seneng jane. Tapi itu berguna. Ya aku coba lakoni. Nek kowe ngeyel gak seneng aku ning omah utawa ning pondok ora metu anu terus piye itu sakjane mergo kowe gak seneng. Ya, tapi nek kowe paham akal sehat menggunakan kata berguna dan tidak berguna, nek kowe waras mesti milih sing berguna. Ya. Nomor 3 sing dhuwur dhewe kuwi salah karo bener. Salah karo bener. Lah milih salah karo bener kuwi ora iso. Wong ora iso bedhek salah karo bener. Ini bedhek berguna karo gak berguna ngono mangke wis ora tok. Apa meneh milih salah karo benar. Yang tahu salah dan benar hanya Allah. Karena apa? Kebenaran itu hanya dari Allah. Kalau tidak dari Allah, mesti rentan untuk melakukan kesalahan. Walaupun benar bisa jadi sangat mungkin pilihan itu pun tidak nyampe pada tujuan. Ya. Jadi wis benar menurut hitungan akal. Tapi bisa gagal ketika tidak sama dengan realitasnya. Paling-paling terus nguri dhewe mbok alasan rumangsaku liwat kene iki ya wis tok. Mulai itu ya. Tapi kan ya ora sampai pada tujuan. Jadi kalau sudah soal benar dan tidak benar itu tidak ada yang bisa kecuali petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Karena itu kebenaran hakiki tidak bisa ditempuh oleh kemampuan akal manusiawi kecuali hanya menerima pilihan Allah. Nah, pilihan Allah mesti kabarno kowe lho penak to. Allah milih iku mesti kabarno awakmu. Apa pilihannya Allah? Ya kuwi ana 5 perkara kuwi. Apa? Wajib, sunat, makruh, apa jenenge mubah, makruh, haram. Itu kan pilihan namanya. Allah memilih iki wajib. Artinya kowe kudu mbok lakoni. Oleh gak oleh kok kudu mbok lakoni. Lek sing sunat yo sing apik lakonono. Lek sing mubah ya dilakoni, kena ora dilakoni ya kena. Dene makruh lek iso aja mbok lakoni. Tapi lek sing haram aja bisa-bisa mbok lakoni. Itu kan pilihan namanya. Nah, ikhtiarnya Allah, pilihan Allah itu sudah dikabarkan pada kamu. Dari sisi apa? Perintah dan larangan. Dari sisi pemenuhan itu malah sudah lebih dulu. Gak usah menunggu kamu nyari, gak usah menunggu kamu minta, gak usah menunggu kamu berupaya pun Allah sudah memilihkan kamu. Apa? Terus milih no bapak karo ibu ya. Iya kan? Ya lagi kita pilih lagi ibumu, iki bapakmu, sing milih siapa? Allah. Ya sudah, itu bapak dan ibumu. Jangan khawatir, pilihan Allah mesti baik. Ojo terus malah waduh betul aku dadi anake mbok nah. Aku malah duwe iso ngene wae gak penak iku dadi anake Mbak Yuli ngono wae. Yo gak mesti ngono.
Jadi pilihan Allah itu sudah lebih baik. Itu harus diyakini. Karena apa? Allah mesti lebih tahu. Karena Allah yang memilih, Allah yang menentukan itu mesti lebih tahu. Jadi satu, memohon agar dicukupkan menerima pengaturan Allah. Yang kedua, memohon agar bisa menerima pilihan Allah, tidak perlu menggunakan pilihan sendiri. No. Sing nomor 3 wa auqif lan mugi ngandhekaken mendhekno memberhentikan panjenengan, memposisikan panjenengan ni ing kula dengan paringi tempat berhenti, artinya posisi yang menetap. Menetap apa? Ala marokizi itirori ing atase pira-pira pusat keterpaksaan. Mergo lek wis kepeksa, wis gak perlu milih. Iya ora? Anane wong milih mergo ora kena sing maksa. Lek wis dipeksa gak usah milih. Mulane terus kena dienggo alasan sing ora kena ditelak. Lah kuwi ning kono to, Mas. Lah piye kepeksa jane aku ya ora seneng. Mas ora seneng wong kepeksa ya tetep dadi ya. Mulane kalau sudah ittiror itu artinya sudah dipilihkan oleh Allah. Jadi salah satu bentuk pilihan Allah adalah kamu dipaksa oleh Allah, dipaksa, dipepet oleh Allah untuk tidak punya pilihan. Paham ya? Dipaksa untuk tidak punya pilihan. Jadi orang akan diskusi, you know? Jadi orang akan harus dipaksa kan orang usah akan ngomong, ya. Ya kok kowe ndelik, wis ora usah takok, pokoke kepeksa. Tapi lek mbok aja ning kono, lha ning ndi? Lek kakek diskusi ngono ta. Tapi lek wis dipeksa, wis gak enek pilihan. Lah mongko sing maksa Gusti Allah. Lek Allah sing maksa, mesti Allah memaksa sesuatu yang berkaitan dengan kasih sayang. Sudah ada istilah tadbir, ada istilah ikhtiar, ada istilah ittiror. Ada 3 istilah yang perlu kita pelajari. Dalam hal tadbir itu pengaturan. Pengaturan itu paling tidak meliputi di mana, kapan itu diatur, berapa, di mana, kapan, berapa, dengan siapa, untuk apa. Menunggu pertanyaan-pertanyaan untuk ngatur. Ya. Monggo data untuk ngatur itu sesuatu yang sulit bagi manusia karena ilmu manusia tetap terbatas. Ya toh, ilmu manusia tetap terbatas. Ini sebenarnya menyarikan menjadi sari pembahasan di makalah Al-Hikam yang awal. Di sana ada dawuhnya Subhanallah juga. Arif nafsaka minat tadbir fama qoma bihi ghairuka angka la takun bihi antali nafsika. Istirahatkan dirimu, arif ngepenakno sira. Kasarane ngomong awakmu urip iki sing penak-penak wae. Kepenakno awakmu kuwi minat tadbiri sangka repote ngatur urip. Jadi ora usah repot-repot ngatur urip. Wis ta penakno ae urip wis aturane piye selakonono pancen Allah sing ngatur, kowe dhewe ora usah ngatur. Maksude ngono. Bukan berarti nek ngoten urip boten usah teratur lho piye. Harus teratur ngono lho. Tetapi sapa sing menentukan aturan jangan kamu. Sing menentukan aturan ben Gusti Allah. Rumusnya fama qoma bihi ghairuka angka, apa saja makoma, apa saja koma sing wis ngurusi bi kelawan mas apa ghairu kaliyane sira. Sapa liyane sira iku ya mulai dari takdirnya Allah sampai makhluk-makhluknya Allah yang ditentukan oleh Allah untuk dirimu. Ngono. Sapa upamane sing paling cedhek ya Allah wis ngatur. Kowe ora ana lho. Allah wis ngatur sapa bapakmu, sapa ibumu diatur to. Mosok kowe melok dadi panitiane nganteni bapakmu. Wis ora, kowe ora usah melok
Jadi panitiane nganteni mbahmu saya ngatur biyen kok mbahmu. Mbahmu pisanan karo mbahmu akhirnya jodhone bapakmu karo ibumu terus akhirnya lahir kowe. Ngono ku kowe ora usah ngatur, wis diatur kok. Nek kowe ngatur arep kilas balik, aku tak balikan jadi cilik. Nah, ya ora iso. Yes, itu harus kamu terima pengaturan Allah. Wong Jawa ngarani menerima keadaan. Mergo keadaan kuwi sing ngatur ya Gusti. Apa saja yang sudah qoma bihi ghairuka, sudah diatasi oleh selain dirimu, maka latakum bihi antali nafsika, latakum ojo ngatasi sapa sira bihi kelawan ma li nafsika kedua awak sira dhewe. Jadi nek wis enek sing gendong awakmu, ora usah mlaku dhewe. Nah, ngene sing gendong kok mlaku to sikilmu ketawil-ketawil ya bangga iso mlaku ya. Wong digendong kok sikile obah, meneng kok. Digendong wis tempat kok nggon coba. Lah wis enek sing nyoper, ora usah melok nyoper, turu wae ora penak. Lah wong wis enek sing nyoper kok malah ngabani, awas. Ora sida turu kowe lho ya. Ora urung sing nyekel setire ya kono, sing nyekel rime ya kono. Kowe mulai awas-awas ping 100, lek supire ora gelem nyedak rem ya panggah ya. Ya ora. Urip iki sing nyetir sapa? Gusti Allah wis ta, kowe iki wis numpak sepur. Sepur kuwi wis enek masinis, wis enek relay. Kowe rasa gawe dalan anyar. Ya wis, wah sepur liwat kene iki gak tebak iki, pemandangane kok sawah tok kene. Baru kowe medun teko sepur, terus arep bangun rel dhewe ning tengah kratan sing ngarepe enek pasare ngono lho. Malah gak sido numpak sepur kowe kok salah-salah kegeret sepur kowe ya. Ngono ya. Bolehlah sekedar mloka mlaku boleh, tapi mloka mlakumu ki ya ning jero sepur kono ae. Ngono menikmati apa sing enek ning sepur kono. Oh, maju delok pasine soleh. Mburi. Ndelok apa gerbong sing nggon restorasi pesen panganan ning kono ya oleh ngono to. Aja kok terus nyalah-nyalah. Oleh. Sepur yo liwat kene iki klek. Lha terus saya kira mbok apane. Lha itulah takdir. Mulane wong urip kuwi sakjane nek gelem paham. Urip iku wis karo Allah wis ditumpakne sepur. Lah sepur ki apa takdir, wis dirangkai karo Allah. Di dalane dirile apa lo motive sapa sing geret, iku wis diatur karo Gusti Allah. Jadi ya wis ngene iki mulane. Tapi bukan berarti itu kurang, hati-hati. Kalau ada yang kurang sebenarnya bukan karena kurang, tapi matamu yang tidak bisa melihat. Ini waduh HP nalane sepur apa? Nek kudu wis ngangel. Tapi lara nek wis ini ngono lho. Iki goblok ana wis ini ngono. Saben gerbong ana wis ini. Matamu sing ora delok tulisan iki apa. Jadi urip ditentone Allah kok muni kurang iki berarti oleh mendelok ora pas. Ya. Akhirnya mbok enggokno. Kowe nek nampa kok Gusti Allah tok ae kurang, kudu enek dhuwit iki. Pokoke nek pengen penak kudu nganggo dhuwit. Wiridan ora cukup, kudu enek dhuwit. Pangan ngayal ngono ae. Ya akhirnya tabrakan terus. Mergo kapusan dengan ideologimu sendiri. Ngono, jadi wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Iku jaminane Allah. Lek kowe pasarane Allah, Allah sing nyukupi. Tapi lek kowe sing mikir Allah wegah nyukupi kowe piye? Ora kok wegah nyukupi. Allah mundur. Sing dadi pangeran sapa to, Lek? Nggih jenengan. Lah nek sing dadi pangeran ya aku sing ngatur kok. Ya mboten kedah kula sing ngatur. Ya wis kowe dadi pangeran dhewe aku tak mundur. Urusan dhewe ngono ta. Itu jenenge Allah membiarkan kamu sesuai dengan kehendakmu, tapi Allah tidak akan berubah menjadi tidak Allah. Artinya apa? Sifat memaksane Allah tetap berlaku. Allah masih bisa memaksa kamu untuk tidak berhasil, ya lah. Itu lo melakukan demi tapi tetap gak berhasil. Mungkin ada dua pokok. No, jadi secara hakiki, kalau kita mau menghitung posisi kita, semua yang berlaku ini sudah diatur oleh Allah. Wis koma bihi Allah lah ngatur tok. Sak gawe ini lho ya.
gawe, meletakkan, mengisi, mengarahkan, merawat, menjaga. Ukuran piye toh? Allah itu sudah seperti itu, sudah. Mulane ora terima qaim tapi qayyum. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Karena Allah duwe kabeh kok. Bumi langit sak isine sing duwe Allah. Dan Allah tidak membutuhkan itu, mesti harus diwenehi kowe lho. Mosok kurang penak to ngono. Jadi tadbir itu apa ya? Menentukan sesuatu yang dihadapi agar cocok dengan keinginan, itu namanya tadbir. Iku wah gak penak iki, gak cocok. Kudu tak usahane ben cocok. Nah, iku jenenge tadbir. Ngono ku enteng apa abot? Mesti abot karena apa? Satu, kamu harus mengatur. Mengatur itu mesti harus punya data. Nomor loro kudu menyediakan perangkatnya. Dan itu tidak lepas mesti butuh biaya, butuh ini loh. Lama kok ora duwe apa-apa. Ya padha karo mati ngadeg ya. Jadi pada hakikatnya manusia itu tidak punya tadbir apapun bentuknya. Yo katakanlah kowe yo iso ngatur ngantuk karo melek ora iso saja. Itu ngono kuwi gak iso. Adapun banyak orang mengira bahwa dia bisa mengatur, lalu dia bergerak untuk mengatur juga rumangsane, itu sebenarnya hanya khayalan yang tergambar. Bahasa liya gambaran. Gambar karuan isih kena didelok, gambaran itu malah ora kena didelok. Weh, sajane ngatur kuwi kan khayalan. Khayalan itu sesuatu yang bahasa saya apa fiktif ya. Fiktif itu walian dengan fakta. Ya. Fiktif itu walian karo fakta. Fakta itu sesuatu yang memang sudah terjadi. Fiktif itu sesuatu sing dikento-kento, etok-etok iya, itu jenenge fiktif. Nanti cerita fiksi itu cerita sing fiktif, sing lamunan, etoke kok apik diceritakno ngene. Padahal gak enek barange. Ayo jajal. Sing nek iki ngomongne wong sing ora ndek iman ya. Utawa ya iman tapi pas lali. Ya kan wis iki lek tak tandur. Iki lek tak tandur dengan kelengkapan tanduran sak pupuke saikine. Engko arep panen sak mene. Iki sing wis mesti bahasane ngono ya, sing wis kuwi bangun 100 kuwi oleh 9 kuintal. Sing wis. Monggo sing arep dilakoni ku wis apa durung? Lah kowe mbok putusi padha mbek sing wis. Nah, kuwi jenenge kan lamunan. Jadi nek ngono lah, ngono terus terakhir. Nek ngono aku saiki kudu ana bibit 50 kilo, kudu enek rabuk 2 kintal. Nah, jajal kan wis ngatur kowe ta akhire. Nah, wis. Jajal didedes meneh, Mas. Sampeyan ngoyo kepengin panen kuwi sampean wis seruh panene lah. Ya durung berarti enek ora. Jurune enek ora. Lah wong ora kok wis mbok etuk. Ora kok wis mbok etuk. Ngitung sing wis enek wae. Sing wis enek iku kena diitung. Sing durung ora kena diitung. Nanging hebate senajan kuwi mung lamunan sesuatu yang tidak ada tapi sudah tergambar di dalam lamunan, ternyata itu bisa menundukkan, bisa menaklukkan banyak orang, bisa memaksa orang untuk apa istilahnya bersakit-sakit. Misalnya uang gelem ngangkut dagangan yang pasar, jadi misalnya badi warung, lah kok gelem ngangkut, mereka ada harapan. Nah harapan itu saya enak betul. Kan dua gambar harapan menurut. Mulanya yo kecelek kabeh akhirnya.
Mergo ternyata sing dadi kuwi dudu harapane, sing dadi kuwi Allah sing gawe. Mulane dipaksa model kaya apa ae, sebenarnya manusia itu tidak akan pernah bisa mengatur hidupnya. Gitu. Kalau dianggap bisa mengatur itu hanya khayalan, hanya fiktif. Dan sebenarnya ini ada kitab khusus mengenai hal takbir ini. Kitab saya mengatakan jadinya At-Tanwir. At-Tanwir fi Isqati Takbir. Jadinya kitab At-Tanwir, pembahasannya dalam rangka menggugurkan nilai-nilai takbir. Takbir itu perencanaan target, itu jenis takbir. Menurut target itu sebenarnya rugi. Kalau ditarget anggaran tahun ini sekian. Yang target sak gedung loh, jenenge gedung DPR Senayan ya. Wong pinter-pinter sak mau pakai. Ini tiba kalah karo ketentuan Allah sing saiki ana corona. Ini buyar kabeh milih target. Dianggarkan tahun ini habis sekian triliun sekian lah murah mari kabeh. Iya. Ya kalah karo kenyataane Gusti Allah. Iya, Gusti Allah melehno banyak orang. Ya, kalau Allah itu ditutup kabeh, pasar-pasar itu ditutup, toko-toko ditutup, orang itu ya jadi isi duit sore orang. Nah, itu pun sebenarnya isi duit dia berarti ya, mana urip dia mergo toko, urip mergo nyambut gawe, urip ngono ya akhirnya, ngono kok ora percaya. Jadi, iya ngono kuwi. Gusti Allah maring pelajaran, maka jangan dianggap ini setiap kali ada sesuatu yang tidak menyenangkan itu hanya berlaku untuk orang kafir. Kalau kamu orang mukmin tidak ada kesusahan. Suatu musibah disebut musibah itu bala kalau yang menerima musibah itu orang kafir. Tapi kalau yang menerima itu orang mukmin itu namanya apa, rahmat, itu namanya kasih sayang. Proses untuk gembira. Ayatnya jelas kok. Wabasyiris sabirin. Bergembiralah orang yang sabar. Apa sabar itu? Sabar itu ya meyakini kebenaran Allah, itu namanya sabar. Wes. Kalau lalu ini tadi perlu dicermati dan diteliti lagi. Apa yang dijauhkan oleh Syekh Naqailah ini menisbatkan takbir pada dua hal. Yang pertama, dia menyebut tadbirika, pengaturan Allah,